Kok pas lho,
Yeah.
Mang Mayang kayo, eh. Mang Mayang. Mang Mayang. Oh! Ano? Main golo. Yo. Main golo kaman tayo. Aku kari. Kirene, kirene. Aku gak banyak masuk kafe, yuk. Lah kok wis tak kemari. Masa aku tak kowe wong tuwa iki mami. Ning ngene iki Jawa iki minah wangi. Hai wong tuwa. Balsem. Ra iki. Iki cara lu sore gel bro. Apa enggak? Jajang rontol. Oh iya, iki bedi. Sepeda gata ke bedi. Terus aku pengen romantis. Ojo karo iki gaul. Thank you.